Dang, tokno jurusmu Konohamaru. Yo sik, delok iki. Miyabi no Jutsu. Gendeng tenan. Ucluk. Delok niki jurusku sangar iki. Jurus iwak lele. Apa kontak brakot kon. Delok niki jurusku sangar. Jurus mayat urip. Delok niki Uchiose ku. Uchiose kodok ngorek. Haha. Delok niki letakku. Jurus listrik PLN. Ra minggir tak strum kon. Ayo ndang sing kate nyempet rokok iki. Jurus semburan geni. Kira jurusku. Jurus kurcaci bayangan. Wih, sangar pura, sangar kan? Iki delan jurusku. Set. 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 Jurus roti palung, glinding. Guling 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 guling. Aduh. Guling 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 guling. Jam. Oh, delok nuwile tak tampilin diasmu. Ya. Ya, jurus sogok silet.